Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binniyati liridha'illahi ta'ala wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Atallahu umrahu fi siyah afiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-hasaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila maghribiha. Bariya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ista'adana wa syayikhana. Wa ma syayikhina wa liman ita'ana bisabih. Wa la khususan syai'iyah dan kitab an-nasayyidiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa madana bi asrarih wa a'ada alina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haitsu qassaru fihi kulluhum amal ismu. Wa haitsu qassaru lan kirane padha pepeka sapa muslimun fi dalam nandang kulluhum amar ma'ruf nahi munkar. Amal ismu amma makanya merambai apa al ismu dosa malah harajulan tegesne dosa kula alimin ing sakabehane wong-wong sing ngerti bil mungkari lawan mungkar min saking muslimin yastati'u kang mampu sapa kula alim izalatahu ing ngilangaken mungkar utawa ulan berantas mungkar biya jeng lawan tangan walis aulisan utawa lisan wa awwalu ma yajibu 'inda musyahadatil munkar wa awwalu ma undai kawitane perkara yajibu kang wajib apa mah inda musyahadatil munkari nalikane ningali perkara mungkar apa ta'rifu apa maruhaken wenah lan nyegah bilud fi lawan ahlus warifqin lan alan warifqin lan tegese alan wa syafaqatin lan welas wa in hasala mongko lamun hasil bidzali lan kono ta'rif al maqsudu kang den tuju wa illa mangka bartela wa illa ay wa illam yahsul mangka lamun maka lan namun ora hasil intaqala mangka ngalih sapa wong min usain dalik ilal wazi marang mituturi wa tahwifi lan meden-medeni wal ghilzati lan kasar fil qauli endan pengucap wa ta'ni filan tegese lan keras benges summa ilal man'i mangka nuli marang nyegah wal qahri lan maksa bil yadi lawan tangan wa ghirian liyane tangan wa mubasyarati tayyil mungkari lan nandangi berantas kemungkaran bil fi'li lawan ngangkani terus ngene wa awwalu ma yajibu 'inda musyahadatil munkari at-ta'rifu wan nahyu bil lutfin wa rifqin wa syafaqatin fa in hasala bidzalikal maksud. Jadi ketika seseorang sing diwajibkan bagi seseorang
ketika ana kemungkaran iku dilakukan. Sing diwajibkan pertama kali apa? Yaiku cara mana ngelingno, mengingatkan nek iku salah. Dengan cara apa? Dengan cara yang halus, dengan cara yang cara mana penuh kasih sayang, dielingno baik-baik. Nek berhasil ya alhamdulillah. Tapi nek ora berhasil, seumpama wong sing diilingno iku mau ngeyel. Wa illa intaqala minhu ilal wa'di wa tahwifi wal ghilzati. Maka beralih ngelingnane dengan cara nuturi meden-medeni. Cara mana sing agak lebih cara mana agak lebih menasehati sing gak pateka alus tenanan. Maksudnya negur, tergambarnya menegur. Terus ketika melakukan tersebut juga ikut juga tidak berhasil, cara mana awak dhewe nututuri meden-medeni iku juga tidak berhasil. Dalam artian wong sing dituturi iku ora gelem manut. Ya, awak dhewe beralih ke step sing lebih di atasnya yaitu summa ilal man'i wa qahri bil yadi wa ghiriha. Maka awak dhewe ya mencegah dengan cara memaksa, baik dengan tangan dijewer utawa dipukul. Nah, ngono iku. Terus pokok semacamnya lah, baik dijewer, baik dipukul. Pokok dengan cara tindakan amarut batani, ora pun utahe pangkat lor al ulatani kang awal karone at-ta'rifu iku merahaken bil lutfi kelawan alus wal wazu lan mituturi wa takhfif lan medeni. Fauma mongko utahe ta'rif wa wa'at amatane iku umum karone wal ghalibu utahe kaprai fi ma ing dalam ulatan al istitaatu iku mampu Mamadda il azil lan utahe wong sing ngaku-ngaku apes an uma sange takhwif wa wa'at muta'allilun iku gawe alasan wa mu'tazirun lan gawe udzur fil aksari ing dalam akeh-akeh bima kelawan perkara lain kang ora jumeni sop bihi kelawan ma apa uzrun uzur. Terus amma rutbatani al-ulatani at-ta'rifu bil lutfi wal wa'zu wa takhfifu fauma ammatani. Adapun dua tingkatan yang pertama mau yaitu menasehati dengan cara halus, karo yang kedua menasehati sing rondok kasar. Belum sampai memukul. Iku keduanya yaitu paling banyak dilakukan. Maksudnya paling umum dilakukan cara dilakukan itu wong-wong wis kebanyakan manut lah nek wis di ngono iku wal ghalibu fihima al istitaru dan awak dhewe sebagai umat muslim sing wajib amar ma'ruf nahi munkar iku ya pastinya ya mampu orang mampu kebanyakan ya mampu dek trimo nututuri tok trimo menasihati tok ya insyaallah mampu. Tapi wong-wong sing ngomong orang mampu, ora iso nututuri, ora iso nasihati, iku cuman gawe alasan. Mergo dhek emoh, cara mana mikir awake dhewe. Padahal sebagai umat muslim, ada sebagai setiap individu wajib amar ma'ruf nahi munkar. Wa amaru madu tsaniyatu allati hiya man'u bil qahri wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.